Loro. Akeh temen. Loro. Piro? 2000. Loro iku. Iya. Gak kan nggawa botok-botok tawon. Arep ah. Ya kok jaga ono di sirian ae le. Kesuk lah gawe tak gawakno. Kayak ndak seneng pedes ngono. Hah? Arep botok tawon. Seneng aku botok tawon. Pedes. Hah? Lek pedes. Yo kak, malah pedes, gak oleh malah pedes. Biasanya bojoku pedes. Gak oleh, lombok sauge gak oleh. Perlu lombokku bilang-bilang apa nek kene disukui wong-wong. Mari mangan wis. Botok tawon. Yo gak dhewe, tawon tak lho. Iya. Tawon tak ae dibumboni dhewe. Kalau kok lombok yo mau aku. Aku prai gak tuku nek ngene anu pedes-pedes, subuh kabeh pedes. Lah nek sing gak pedes. Ngene tuku aku Oh. pedes kabeh. Kaya omongane tangga ngono pedes ya. Tak dilan tak kuak. Gak oleh mangan pedes. Entek iwak sapine. Ah, Iwak sapine entek. Iwak sapine entek. Cek. Oh, kalau ono kaya entek. Tedas ah. Hah? Tedas. Oh, ya ditadi amari irise yo cocok karo ulek-ulek iku. Ajur. Dimasak apa? Hah? Digawe age ya. Mage. Bumbu age. Mari sarapan weh. Hah? Mari sarapan. Anu kok mari kecut to? Apane? Kacang ijo ah. Ndak ro yo. Gak enak Marian. Pancet onge. Anu kesusu paling. Loh, emang duwe. Wes. Kok ndak tahu ngetan? Hah? Kok ndak tahu ngetan? Ngetannya ndi? Nang omah kono. Saras. Sekel ku abo ya. Ya. Abo. Gak ya? Ndak. Lek kok kan ngombe abo. Wedi ora. Ya gak ya apa wayah kok wedi. Masa abo gak ya? Ndak. Tuati ku gudhu koyo anu. Tuati tan. Biasanya ngetan ndak tahu ngetan. Biasanya ngetan ndak tahu ngetan. Apa? Biasanya ngetan nang omah kok ndak tahu nang omah. Gak mlaku. Biasane ngetan ora enek apa-apa. Lah rene 10 anune ompreki. Sopo sing ngomplain Ngetan gelem? 10 ha. Sopo sing gelem dibayar? Ayo gak golek kowe gak enek. Lha bang iki. Tatakan kok bengi ngene iki. Lah saiki mangan apa? Hah? Saiki mangan apa? Masih kacang ijone dipangan bengi ya. Kacang ijo. Iya dipangan bengi. Kecut lek bengi. Iki lek bengi ya ngilir mil-mil gak enek ngene karo iki. Lah anu masuk buang cukup roti gak enak. Roti anu kok enak. Rasa petruk ae. Enak kae. Tapi sing dawa sebunder gak enak. Saiki mari mangan. Apa? Ben, mari sarapan. Mangan apa? Sego. Iya. Ya iku ya. Siatang, durung mateng. Setan ngono mah. Kadang mateng. Nyemburi, kata suwe enak iku. Iki lho nyemburi lho. Enggak wes, ndak. Budal sik aku ya. Hah? Masih budal sik ya.